Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala, selamat pagi. Sugeng enjang, dulur. Sami makaryo kula dongakne podo seger waras kabeh. Semangat ya lur ya. Semangat golek duit lur ya lur ya. Ya lagi ya Bandung iki semangat nge-vlog golek duit yoan podo wae. Iki Bandung iki sesuk iki katene masak. Bayam ki arep tak bobor karo cambo iki. Jane mulu ki dipecel ya enak lho Mas iki ya. Kok ora lembayung? Lembayung sutra. Ora ono lembayung. Nang pasar mangki enek kenikir bayam terus karo kangkung karo godhong katès. Godhong katès iki pira lur? Sak gotongan iki mung karo 10.000. Situ 10.000. Iki meniki jagane nggo sisuk lur. Iki engko arep tak godhog sithik nggo sisuk. Sisuk enak ya Mas yo karek ngoseng. Ha, sisuk iki ngoseng katès terus diiwaki. Iwak asin wae lah. Apa? Tukang iku menok kriket contone kono kabeh. Mbok gampang pokoke lauke sisuk dipikir sisuk. Penting kok digodhog iki engko ya. Saiki ne ning saiki ne iki bobor bayam karo cambah. Iwak pindang. Nah. Lur, dadi niki apa jenenge bubur bayam iwak pindang iki jane ngono mantap. Mantap. Ya. Tak gak ira lur, aku iki wingi titip Bandung. Bandung aku tekokno. Ah, senengane karo main ngeri pikun. Ning jane mono ora jane ora. Wong gisine iki ki akeh malah ya Mas yo. Ini ya, orang sih lemak sih nggak. Iki berutu lor, iki lor. Biasa senengan nih Kang Men. Daging iki mah cimak cimik, rajongki. Rapat seneng. Seneng iki. Seneng ini digoreng. Sayap. Nah, sayap ceker, das. Ceker, berutu wes utok. Tambah nih ayam bela dewe radoyan malan. Ayam bela dewe ramangan nak lor malan lor. Ramangan plus larap. Tadi nek ambel dhewe ngono kae sing mangan ki mingkur ayah bam mbek aku. Nek aku iki sembarang gasak. Wis ora nek gila-gilaan. Lah karena sampean padha mbek luwak ngono kuwi sebangsa ngono kuwi. Ah kakekmu kono luwak iki. Luwak mbrojol bajul. Lah kepiye? Oh iya. Lah iki lho wong bayam 3.000 wae kok diadhe baskom ramot. 3.000. Lah iya. Keprewe iki. Wes jan. Yen iki kaop ngene iki. Mangan masakno ya sing wong tak tangi-tangi ngono kuwi. Ah iya makane iki dijarno nganti ngembang-ngembang karang iki murah banget. Lho, iki aku nandur bayam kae sisuk ngono. Bayangno koyo aku ngene iki. Bayam ya iki sak mene murah ya. 3.000 aku nandur bayam. Ha ngene iki lah sisuk ora nek sing nukoni yoan yo aku panen dhewe. Sekalong mana situ. Jan. Ya makane nang desa iki ora payu gak pati ora larang soalnya. Nek kira pati larang. Wong nandur dhewe ya pikire. Nek Brambang larang tenan Mas. Sing larang iki Brambang, minyak goreng, bawang putih. Ya iki sing marake mumet. Marake komet ya kuwi. Nek nang pasar iki nggae dhewe po minyak goreng kan akeh kelapa. Waktune iki. Ah lur, aku iki to ora nggae minyak goreng ngentut sampe ra kober. Lah ya apa yo kaya ngene iki mang kita esuk-esuk wis budal nang pasar Vela ndo mau mbok-mbok kaya sak ketapruk mari ku nambek momong angel barengan nambek ngete ngodok wedang nggo gawe kopi yo mari ku aku budal nang pasar saiki Mbak Velane kae ngopeni anake aku masak ku nek anake nek ditinggal Mbak Vela ngopeni iki melok bareng lho jan ngene kok sik gorong duta blarak teko ono acara. Acara nyereti blarak karo nguntili blarak. Lah terus piye jajal? Hah? Engko durung maneh. Dusaran kayu. Durung meneh ngopeni sing terus-terus kae dijemur men gek garing. Ane tak jiar lho wae kudanan sak karep-karepe. Ayo memet bosok kae iki njuk ora kena diopeni. Kowe iki ora ngerti lho. Aku ada yang baru. Lho, ora percaya. Ayo melu aku. Lho, sandalku mang ndi? Ayo melu aku. Ojo, gemek-gemek, bano ini desi nganyar, jadi lu tak duduk. Nganyar aku dah. Ah,
Bandung iki wingi kan taune diubrak-ubrak to. Aduh iki dicokoti lamuk. Jingklong iki nyapo to ya wong awak sih pait kaya ngene kok ya iso dicokoti. Giat lare lho. Nanti bendol kabeh. Kakekne kono ya wong pait-pait kok iso digasak ae. Iki cerita niki wingi digawe Pak Bambang, Lur. Kan biasanya nang kene kan enek blabakan dawa kae to. Makan tempat jarene. Wis tak gawekne iki rak ngono. Ditane jadi Lur kena nggo ada panci, nggo tempat blender, nggo sak barang wiyahe sembarang wis pokoke duncal nang ndur kene sing kena kencalno. Lah sing iki sori iki Lur, kena nggo ada bumbon lho. Bumbon yo sak barang wiyahe kae lho ono gula uyah micin minyak kok asin sembarang wis nduk kene. Iki sori nggo ada klopo nganti pukul-pukul kae ya Allah. Kok bro ngono wis ta lah. Iki wis tak nggo wedang khusus wedang tok dadi niki ora medun-medun tekan ndhuwur keren kene iki. Wah kerene sambat ya ora ngurus. Iki lho wedange wisan iki ya iya wedang. Loh, iki wedange wis umup kabeh iki mang. Ora halah-halah iki ngopo to ya. Wis kuwi umup kabeh njuk iki engko dienggo masak. Mari ngono terus iki sing wis mendak lho. Ngene iki. Maija. Guyu titik nyapo? Kok sangar men ngono wajahmu kowe mang urung oleh sajen po? Sajene kurang e. Eh. Waduh, lha kowe iki pi njaluk sajen apa modelmu? Ijo wae. Mbok sak meneh kene. Mbok sak meneh kene iki sik enek tumpukan sak meneh lho, Lur. Selimut-selimut ki abot kae iki. Sik engko bagian wong loro. Dadine Pak Mak Ijo sing gocek iki sing nguntir engko. Ben sik saiki iki sikik engko nek panas iki repot lur. Engko nek ora ana panas sing kadung tak umbah ora garing malahan. Dadi engko ndelok lek ana panas dhisik iku langsung diumbah. Lho, iki Elis berarti budal. Iki Elis budal sekolah esuk-esuk mesti tak terno lah wong kerana ya mbek anakan klarap. Rebutan tas, rebutan polpen. Halah, sembarang di ngadi rebut mah gak remumet ngerasakno. Wis ayo Lis, ayo tak terno sekolah. Wis sekarang sik tak nang luar aku ngono. Mumet ngerasakno aku ngono. Wis tak terno budal kae. Sama begi udan langsung itu udan. Aku tuh ndhuwur kono kae mambengi iki. Aku gara-gara wis kadung nang ndhuwur, udan wegah medun wis saras-saras. Ana medun lari golek teken. Iki kok aku arep gawe buka gawe garbis iki lho, engko kabeh tak es jawaku iki. Wangi kok, Mas. Wangi ya. Heeh. Iki engko kan aku kira ora duwe kokokane ngene iki. Yo, iki engko ya wis apa dirajangi cuaca-cuaca dirisi ngene kowe. Mbek untung ini truk. Angon wae ya. Gelem kan kena gidalku. Lah yo ngene iki to wis, ala ini isuk-isuk iki subruk. Tak Bambang. Cak Bambang iki cetane golek pring. Mergane arep digo ganti terpal iki. Kae opo iki Mas gendenge enake disemen opo piye yo? Iya ora apa-apa. Sapu tiul. Aku iki sik ora kober masak iki. Oh iya sih. Oh. Ora usah. Buak gedhe kae iki disemen semen celupne diangkat cok, celupne diangkat cok. Oh iya bener. Enggak ngono. Enggak ngono wae ta. Heeh. Oh, tadi dicrup proses dicret ngene iki sik rosok netes-netes. Kok dikeki opo ngono lho sing wis kena semen dicandelno dhisik nek netes. Mari ngono lebok nemane iki didekek kene iki dicandelno ngono kae yo. Nah yo sip. Sik lur gampang. Engko tak gasake. Nek kober, engko tak plok. Tenang wae. Wis bar. Kene rono. Arek milih iki, kuwak kadal iki. Ono menungso kok seneng nek bintune tok. Duh. Mama. Dalam sayang. Nggih. Nah, lari kita lanjutna lho, pun klape, Val. Tak lanjutno bayangi. Bandung iki ada meeting sebentar nang gone kono lho, Rek, nang gone. Nang Ubud. Ubud kuduk. Nah, iku malah tengane galangan lek tuku semen, tadine aku boleh ke pontal-pontal iki mau ki semen entek. Kemang iwak pindange wis digorengno Mbak Vela. Lah iki aku karek nutuk nenjangane iki mau lho. Ngene iki kok Mbak Vela kira teteh. Teteh yo, cuman kudu dikasinan. Oh, wis dikasinan. Soale lambene Vela iki terbuat dari terpal. Dadi nek wis ngrasakno asin.
ilatku gak asin sing liyane kasinen. Lah ya kaya ngono kuwi. Kae sapa Eris po? Ya Eris. Oh, iya. Mbak Macaya. Macek aku, iki Mbak Macaya. Jalu nek nek macek kabeh. Untung dudu aku sing nyusul iku mau. Oh, wis mlaku. Kertenan lur. Nek jangan kaya ngene iki mesti tak bene jambalan. Nah, iki mak iki tak umbar rek lho, banyune kotos-kotos lho. Ngene. Iki wae ngene iki nek mesusi adang bareng iki nganggo ngene iki Mas Angga. Umbae nang jero ngene iki. Heeh, jarene ngono. Ten ning delok-delok ning umbae iki nek kaya ngumbang ngene iki kan ora ana pasire. Nek nek ngumbah bayem kudu ning timbu utawa ning bak ngono lho Mas. Ngene iki nggo mesusi wong adang. Pas ini ki, enak yo ngawurai. Yo enak. Enak iki lur, enak lur. Nah, ini lur digotok sithik. Digodhok. Godhok mari digotok iki kok lur, diserok terus digoreng. Mari digoreng baru diuseng karo bumbu begunu. Dulu kira ngerti lho padahal wong bakul mie ayam kabeh gawe ngene iki lho. Heeh. Mie ayam ki walah ni aku ki jane ki ya ora kok nakoki bakule mie ayam. Ning ayam padha sing dodol ayam ki kabeh do crito ngono. Nggo campuran mie ayam, nggo cacahan ngono kuwi. Mbok sateo kae ki lho tanggoku iki jenenge Pak Slamet kae ki. Ya brutu sing dienggo kan kulit. Kowe ki ra ngerti wis mari perang dunia iku mang saduk-sadukan jeng kelang kabeh kok lho. Lho. Mana? Lho, iki digodhoke iki karo bawang putih, garam, salam. Lho. Yo engko digorenge ora usah garing-garing, Lur. Digoreng iki mikur malam-malam ngono kae lho. Cek iki dijarke cek mateng sikik, tak tinggalin gawe bumbu. Ana gunting ndak? Wis, Lur, mateng. Iki dintas sikik. Lah. Kayak ngene iki lho. Ngene iki sing dienggo Kang Men iki jan kok gila menare brutu. Lur, ngene iki sampean tak kandhani nek aku ki tuku ayam ngono rebutan ndolek brutu. Ora ndolek daging, rebutan ndolek brutu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki got iki lur. Nanti dibuang-buang ngene iki. Wis iki goreng. Brutu. Ndi ya cidukku mangke ya. Oh iki opo? Kok wis awan? Wis awan. Iki gak blandang mana jame? Ora wis pinter kok wingi iki njaluk tak gepuki napa didekne tak seneni ngono kae wedi. Ku kare tak gubak barang kae Kang. Tak jengkel aku. Kan tak jole brambang. Saiki nyala kae sampe sprene. Goreng opo cake minyak iki? Goreng brutu. Oh iya sih. Nah lo, besok silap oke. Nah begini, gua kare bumbu ini. Jadi anak-anak bodo ekstrem kayak lo, Mbak Eli sampai Mbak Angel. Ini lho lho, kok digoreng alus-alus tau, dan gak kalau ngono ki nek dikecap iki njuk penak ngono lho rasane iki. Ora nyus. Kelek 6. Kelek 6 gae lho, lek 6 gae lek 6. Cabang lek 6 aku lur. Ceplati ya. Ini gak direng. Iki aya nglumpukno iki lur lagi spring gawe ngandani genteng ndukur iki wis. Sing gon dandani gentenge Banung. Ora dandani gentenge Banung, menakno genteng ya Mas yo. Heeh, dapur iki. Ini urung ono gentenge dapur iki lho, Lur. Men gak panis-panis banget ya Lur yo.
Kadine kaya ngono cekno ora kaya gedang dikarbit ngono kae. Aduh. Ana kene iki lur, nek panas iki rasane kaya eling gedang dikarbit kae lho. Walah jan gembruwop, jos panas wis ora karu-karuan kae. Walah yo, ya aku sampe bumbune lur. Nah, iki bumbune lur, brambang bawang jahe mbek dong salam. Wis ngene iki dibiyuke ngene iki wae. Domong ngene eh, masak nek ala-alae Bandung ngono ki halal jan. Ngene iki wae, ngono. Mas bumbune apa halal ngene iki wae, ngono. Sak teka-tekane iki bumbune. Bumbune brambang bawang nek soalnya ayam kecap iki macam-macam lur bumbune iki. Ana sing kaya bumbu mie kae. Ana sing bumbu oseng-osengan kaya ngene iki. Yo ana sing jangkep kaya dene bumbu mie ayam kae. Nganggo tumbar jinten, merica, brambang bawang, serai, salam, laos. Wah, nah lur iki ki mangki brambang bawang lombok tomat jahe laos iki mangki salam. Wis mateng to, tak joki banyu, tak benehi uya, gula, saori, aro, kecap. Nah, saiki niki sing dilebokke. Nah, wis ngene iki wae, jarke sampe tergantung selera deng lur ya Mas ya. Nek selera ana kuah, ora apa-apa diwenehi kuah, nek selerae ke anu gatik kuah kae iki dijarno sate okay. Dene kok meresep nang gone jero daging-dagingi begonong. Nah, iki kan iki penggaweane Mbak Vela. Awas-awas minggir-minggir. Minggir. Cak Bambang iki to sregepe ra dibilah. Ora sregep diomeli ya yo. Wah, ya jelas. Jelas ki matane es gak ya, Lur? Ngene iki kok nek mangan karo buka sedeng wis meresep Mas Angga. Ngene iki jane Mas diacarno. Ya Lur ya. Nek wis gunggu dienggo tempuk-tempukan lho Lur. Acar mbek mie. Acar aruk mie. Ya Lur ya. Kan kok suka bancaan. Nek ndelok rupane sih, ndelok rupane. Rasane gurung-rung kok rasane kok kate boko dipanasine diicipi barusan. Ya Mas Angga ya. Rupanya gak menjamin sing penting rasane. Duh, jane sapa gak menjamin darene diwasi lho. Apa gak ilmu wis notos-notos? Aku lek ceker aku tergoda, sing ceker gak tergoda. Ah, ya tuku ceker, cekerku gelo lemu-lemu lho. Tungkae. Cekerku gelo. Lemu. Ah, timbang kon tuku ceker nang pasar lho kuru-kuru kok lengen-lengenmu ngono kuwi. Kok aku sak gorong, Bu. Wis wis tak pateni karek ngeduk ning dinteni sak untara. Men kok inti pe kena dijumput ya Lur ya. Lur, ngerti apa ora Lur? Bose Bandung sak untore ku apa? Kan kowe iki wong. Wis sembuh ora ngomong mbek kon. Ngerti mang cangkem punya kata elek basa-basa dosa. Ya Lur. Kok saiki lek di wong desa Lur ngomongnya angel dipahami. Nah Lur, iki wis mari ya kaya ngene iki senengane Kang Min niku. Ana banyune cemek-cemek lho ngene iki lho Lur. Cemek-cemek ngene iki liket-liket tok ngene iki. Nah, wis ngene iki wae. Ngene iki sanggo sampean nek sampean masak ya. Ana godhong brambang karo ngene iki ra ono ya dadi rasa tak kei. Nek sampean ana godhong brambang kae dikei godhong brambang ning diiris ora cilik-cilik. Padahal godhong brambange sak mene ya. Iki tuh gelar dilorodel wis mari tepukno byuk ngene. Aja dipanasi. Alah sampe ngelki durek le ngomong. Mari dilebokno biuk dicampur-campur-campur ngene diwolak-walik njuk langsung dipateni cetit. Ngono wis mateng dhewe. Dadi godhong brambange ketok isek wiju-wiju seger ngono kae. Menggoda selera madang. Nah ya wis lho ya cukup sampeyan ya videone Bandung. Selamat menunaikan ibadah puasa ya dulur. Muga-muga tetap semangat. Nah lho iki videone Bandung iki sementara iki ya wis kaya ngene iki wae sik ya lur ya. Karena apa? Sampe tak omahku mekere ndelok rupane iki Cik Ayune wis gak ngomah. Karena apa? Soale iki lagi urung mateng sik ketengah dalan tak tuwinggal rono, tak tuwinggal mlayu rono. Engko Pak tukang njaluk semen mlayu rono dadi ya wis sepurane. Nek videone blonjat ora njuk lempeng ngene iki yo Lur ya. Ora apa-apa ya Lur, sing penting kan ora suarane Banong nyocot. Enggak ngono ah. Nah, saiki ya wis ngawahi lara donga dinunga ya Banong iki ya. Arep ngomek liyane iki bayang mburi barang kae urung tak ringkesi teng jegadak bar masak ya. Nah, cukup sampeyan ya videone Banong ya lho lak dongono kabeh seger waras adem panas ya opo ya. Saking bantere lori ming ngeblong. Tak dongono dolurku kabeh padha seger waras adem.
keblak ini barokah rezekine dan dimudahkan segala macam urusannya ya, Dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.